sembarang singgot kayu-kayu malangdo neng pinggir kali menggot ayo podo menggot tinimbang mumet ayo podo bali tengireng montore kanjeng kawarene tak supirane kowe seneng wong awandeng oleh ono sembarang singkop kayu malangdo neng pinggir kali menggot ayo podo menggot lo lah ya iki 50 leso sekali keduk jaro banyu milih menang soke rasane polar paliteran senggot semarang senggot kayu malang ning pinggir kili megot ayo goyang megot jangan berhenti ireng-ireng anak elutung buka bodi eneng bakuni jatuh seneng jaitan itu durung mesti jadi bojone senggot semarang senggot kayu malang neng pinggir kili senggot kayune jati goyang senggot jangan berhenti Papa Bin nepengin dene Papa Bin monggo Mas Ketrit dan juga mungkin kata kesana Sipon oh iya aku aja dipoto bojoku ngerti geger lore montore kanjeng kawarene ndo tak supirane kowe seneng aja mong pandeng golek ana ngerti omahe singkok sembarang singkok kayu malang neng pinggir kali menggot ayo podo menggot lho timbang mumet ayo podo nari monggo leso sekali gedung jero banyu milih menang soke rasane polar paliran senggot semarang senggot kayu malang neng pinggir kali senggot kayu jati goyang senggot jangan berhenti lemari kaca kalau tidak diisi kain buat apa bermain cinta kalau tidak berani kawin yo ireng-ireng mobil kanyen gorene tak supirane pancen seneng aja mau mandang golek ana ngendi parane senggot semarang senggot kayu malang neng pinggir kili senggot kayu jati goyang senggot sampai pagi menore kanjeng abang maneh ora lunturo sing duwe bojo kowe menang-menang aneh akene karo Semarang senggot kayu malang pinggir segoro megot ayo goyang megot menawi lepat nyuwun pangapura Kang Mas dipersilakan